ya tau Prabu Suyudana ngandika wina ing semu gampil bincang trihuleng tanahmu kamundi sadon sing rama mung kewala rinembak rumun ring kadang saka kula ring kadang saka Kurawa kadi parang marga kang prayoga kang tinagya jiwangga yo kawula nuwun sinuwun mawantu pun paman nyuwun bunging samudra pangaksani dene kula kumawani matur wonten ngarsa paduka sinuwun ingkang tanpa tinimbalan mboten leh kula menika nerak ing wataking tata krami nulinggih awit sampun sawetawis paduka lenggah siniwaka sineba sangya para nayaka wiwit tabuh sanga hingga mangke dereng wonten dawuh paduka ing murmentah kepara kula tingali paduka sinuwun kok nembe nawung duka menika menggalih pangawis menapa menawi kepareng awedharing kathah daya-daya pun paman nyuwun katerangan nggih kepareng paduka ipun dhateng suraosing sadaning para pinter Narendra Siniwaka menika sageta damel tentrem sampun ngantos ngadamel tintrim menawi paduka sinuwun dangu mboten enggal paring dawuh saged panani goleh rongeh ingkang sami sowan abiyantara menika sinuwun dalam limawa limut kalamatan jroning alam kanyut sanyatane ku kanyatan kaki dene yen tandhema sayekine tan bisa ngomong lagi tak kendel lagi sedilo wae rumangsa susah hatimu lagi tak nengke sedilo ngono wae rumangsa susah hatimu
Apa meneh yen kowe ngrasake dadi Prabu Duryudana, apa ora bakal mati gantung Kamandhayu. Nyuwun pangapunten sinuwun. Kula ngertos menawi paduka menika nembe duka, namung menawi boten paring dawuh sinten ingkang lepat. Kula kinten mahanani tutuh ing antawisipun Kurawa-Kurawa menika lho. Mangke sami regejegan piyambak. Yen sampeyan isih takon kaya ngono iki tegese kowe patih sing ora gatekne karo ratu Gustine. Wis taunan Srita Duryudana ewadene kowe ora tau apa karo lambe atine Duryudana. Kowe jare wong apa loro sakwise ngratu. Ning sebab apa ora tanggap karo sing dadi rasane Duryudana. Yen tak sawang ngestinga kuwi pujangane ana, patihe ana, panglimane prajurit ana. Prajurit maketi-keti ning kabeh piranti semono akeh mau ora ana guna paedahe. Ing bab tandang drayange, ing bab pinter maca kahanan, ing bab gaweane kabeh ora ana sing becus. Ketok yen gelar-gelar gulung-gulung. Yen ana rezeki padha ngetokke derajat pangkate. Pamrih ben itu dum-duman sing sak bobot karo derajat pangkate. Ning bareng ana gawe paring gawe sing gawe kuwatire negara padha gulung kesaduane. Yen mangan bar-baran. Yen basa penak yo dole disik-disikan. Dupeh mangan turono tur ora bayar kok terus. Rungokke kowe. Kaya ngono kuwi kok ditutup ning arep ratu Gustine padha ra isih. Nyuwun ngapunten sinuwun. Menawi kula ingkang kahanggep lepat nyuwun pangapunten dinten menika pun taman nyuwun pamit medal saking anggih kula dados katih kemawon. Yen sampeyan wis metu ngono kuwi apa wis ngrampungi perkara? Riwun. Yen wis ngono kuwi terus apa wis rampung perkarane? Kula kedah kados pundi? Kedah kados pundi? Ngerti yo. Wektu dina iki peranakan Pandhawa sing dipandhegani Gatotkaca mapan ana Randu Gumbala padha gladhen perang ngono kuwi. Yen to Pandhawa karo Kurawa kuwi ora bakal bisa nyawiji awit besok ana perang gedhe Baratayuda Jaya Binangun. Mongko wektu dina iki Duryudana krungu kabar yen to Gatotkaca sak sedulur-sedulure padha gladhen perang ana Randu Gumbala Tegal Kuru sisih kulon sak cedhake negara Mestina. Yen kahanan kaya ngoten iku ora manganggep bebayani tegese sampeyan wis mati perasaane. Nggih. Nyuwun pangapunten sinuwun. Pripun? Sejatosipun kula sampun mangertos menawi Gatotkaca sakadangipun menika mapan wonten Randu Gumbala gladhen perang. Sabab napa sampeyan wis ngerti mung diumbar wae. Ora wurunga Gatotkaca sak sedulur yen wis rumangsa kuat, rumangsa sekti, tan wurunga bakal jungkeng palenggane Prabu Duryudana. Ripun Menteri? Mboten nama kula menika kendel ingkang tanpa budidaya. Sejatosipun kula sampun budidaya Kanggir. Buktine napa? Menawi estu-estu Gatotkaca badhe bedah negari Ngastina, paduka sinuwun mboten perlu kuwatos. Awit kedunging kaseteng ulenganing kadigdayan menika mapan wonten Ngastina. Awit menapa Ngastina anggadhahi Kengiyang Bisma. Ngastina anggadhahi Kang Rama Sukalima,
Ngestina manggadahi kang neraka ngawangga tuwin ngestina gadah patih senggungi ing